Fitri 1444 Hijriah mengatakan gini. Dan apa yang kita saksikan di malam ini semuanya bisa terlaksana juga berkat para pendukung acara, yakni ada Gatra Trans, merupakan tour and travel yang melayani segala transportasi, segala jurusan, di antaranya antar jemput Bandara Juanda, kemudian ziarah wali, kemudian ada wisuda, dan lain-lain. Kalau Anda membutuhkan jasa tersebut, bisa menghubungi nomor teleponnya 082-229-318-349, atau panjenengan bisa menghubungi ke Mbah Kam mekaten nggih piantun ingkang sampun boten asing kagem kita sedoyo. Lan semoga kita sakmenika badhe saged amresani atur pasugatan salajengipun sesarengan kalian satrio nunggal buduh. Cek-cek cahaya sang operator, terima kasih yang begitu berat buat dikau. Cak Agus. Iki pripun Mas Katon nggih. Karo piantun sing ana sandinge jenengan. Mbak Depi niki nggih. Jajal jawilno sithik wae. Ngoten. Kok tak jual jawil. Supaya tansaya rumaket. Enak nggih. Kula jawilne sampun niki wau nggih. Raosipun pripun? Nggih. Hawane adem ya penak Mas ya mau jawa-jawa. Nggih. Kita lo catetane mung siji. Ora oleh meri. Lan para pamirsa kados padatan kesenian tradisional jaranan satrio nunggal budaya sak lintunipun ngaturaken jejogetan jaranan putra ugi dalu punika tansah ngaturaken jejogetan jaranan putri. Lan semoga kita sesarengan sarujuk anyang guyung atur pasugatan punika. Lan punika pasugatane satrio nunggal budaya. Ayo ger, sing hati-hati sing merayat no yoger yo. Wasto lah. Ayo. No, cowok, cewek jadi satu. Ayo, sing hati-hati sing merayet toyong kere, was to, lo, Pujangga pujangane satrio nunggal budaya rodane ring
iki tempe sang raseksa jejeg pitekso untapu kados ingkang kita prisani sesarengan ing wekdal punika jiwa sang rumangsa mangsa repah pasuraya lo sing ati-ati ger wo alon-alon ger watone bisa kelakon yo ger lo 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 Thank you.
Ger. Sing hati-hati yo Ger yo. Was no. Yo yo yo. Lah. La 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 la. I i i i i i i. Was no. Hea. No. Ah, ah, eh, nah, lo. Yuk, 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 yuk. Ah, eh, eh, ah. Yuk, yuk, yuk. Kuno kau kumlekir
gumuruh suarane gegirisi gumeleker ing langit kediri kilat guntur pada sesamberan peteng dedet katon lali mangan nyembur umop muntah negenine gunung kalut jumlah kurem bledosin udan watu krikil luka geni mabur duwur tekan nganti nganti thank you.
Ayo ger sing hati-hati waspada ger. Loh, ya, awas. Loh, ayo. Thank you.
Yo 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 lo lo yo waspada engger was do